Waalaikumsalam. Kami anak perempuan. Berarti Adit karo Koko mau. Jahat. Aku baru muntuk-muntuk. Nono nganune. Makanya nek luru totok kuwi nek iki. Aduh. Mak ini kok ora kek iya wong sing ana jutaan lho. Kok ora apa-apa iki. Aku sing muntuk tak dielok. Ini priyo kok gitu. Ayo ke dhewe ora gowo. Legine wah Gowo semangku. kok tak kon nyusulke. Bentuk ya. Maune durung ngono ora bentuk. Dhisik ngono Senen. Tak senen-senene. Nyintak. Cepet. Kita obong iki. Ya, Mas. Ini malah nunggu dhewe nang obong. Kok tunggu apa kok nunggu? Nono omah kok gak omah. Bersih, Bu. Jarine wingi nek ana lindu parane yo. Lambengi. Bisa ngersi ngon budhe ke bayar tak dhewe. Budhe ora. Oh enggak. Wis. Wah, iki ono ngatur. Nek rene tak ono. Arek tak dibayar kuwi ngene bilang. Kok ta? Nek kurang. Bila terakhir sesuk ta? Saiki japu-japu. Buate amat. Ora iso. Ya nomere biru. Sama opo? BNI. Aran ono dikit. Malah ngobong sampah. Mas. Baik. Mas. Ajine kita Mas. Arep transfer. Ha sepangke banget apa? Ayo ora iso ono dikit. Tak setengah jenenge teko. Sapa ya sing anu ki? Jabane elek nang jerone maknus.